Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning ning channel Cah Gendeng. Video ki arep nantang, nantang wani para jajal. Sing pada cokan YouTube-an nontoni sing ora gena-gena. Siki nonton ki bae selawatane Gus Esmi ya Rasulullah. Tapi anu lah gambar apa-apa nih, gambar HP tok, suara tok ya. Mane para jajal ya, kuota sepira lah ya mbok, bisa tuku maning. Jadi seneng solawatan. Ya wis langsung bagi tonton video nih. Rongokna bersapi tapi ya lur, ben kerasa neng ati. Nah, kepriwe lur videone? Merdu mbok suarane. Ya iyalah, suarane Gus Asmer, suarane nyong lah. Kayak kae. Hancur ambur-ambur adul. Penak mbok terongokna, adem ning ati yang tersapi kowe mulane. Kesun banget ya lur wis nonton nang channel kie. Wani para miki tekan rampung oleh nonton. Ya wis kayak gitu sih pe, lanjut ke video selanjutnya yang esok sing lebih seru maning. Ajak lalen gue like, share,
subscribe channel kayak gratis iki subscribe lah ya mbok. Senontonnya pada bahas kepotong kuota lah. Ya wis kesun banget lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja kelalen komen apa bae sing membangun ya cos rika terbaik.